Spesial bolo untuk para sahabat, para konco Leon Girit Yogyakarta iki Corolla SE Salon plus plus. Nah iki plus apa? Plus original luar dalam iki. Bentuke kaya ngene iki bolo. Ireng menges-menges kaya sing ning jero. Nah iki rasah disebutke. Wong lanang mesti duwe, ning rasa tak sebutke ya ndak saru disepil wae yo iki. Bodine meling-meling bolo. Cete original, interiore ori. Nek ora percaya disepil wae. Nah. Baris kelur. Murah wae bolo. 21,5. Gawanan mobil iki. Corolla SE Salon plus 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 original luar dalam. Wes ngono wae lur, terima kasih dan sampai jumpa lagi.